Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali ya pemirsa. Selamat pagi menjelang siang. Iki alhamdulillah udannya wis rondok reda. Hujan mulai dari jam 2:30 dini hari. Sahur mang lho pemirsa. Ngantek ya ini baru reda. Rencana ning pasar ape subuh mang bar subuh. Tan Ibu budal. Sampai ndurene Bu budal ndak. Engko kowe duwike wis ning ampe apa panci kowe nek Mas Pras ya tahu ya. Sandale sampean ki, Mak. Banyune toren lho, banyune toren. Ya Urung bak. Gak boleh dinggolapno korden je. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Golek blonjo pemirsa. Golek blonjo. Mama roset. Kita menuju ke pasar. Serap. Oh, teko kombine. Kombine jalan terus iki ketoke kombi iki ape dienggo sawahe Dek Dewi dhewe no. Mangane mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti dilanjut. Jenengan nggih sami hujan apa mboten? Tidak boleh membuang sampah sembarangan di pinggir-pinggir jalan ya atau di kali. Tidak boleh karena bisa menyumbat aliran sungai. Malah mengganggu pemandangan ya Mak ya. Wong bae gowo apa iki? Piro Mak Jah? Sedina cukup. Tambahin nanas ora? Nanas ya. Nanasnya piro nang? Nanas 6.000. Kocekno tapi. Iya. Bu iki mesti satu. Ya Bu yo. Pacare tak paranane ning Gadu. Ya sentene Pak Bu. Yang kene ra apa-apa tak transaksi tuku timun karo Mak Jah, karo Mak Jah pokoknya rame ya Mak ya. Ya. Betul apa-apa Bu nyen tulung diocekke sepit sekalian. Pengen ningalin jenengan ngoceki kok. Nggih ya. Oh buke sampai pulang iki kursine diadain ning sak. Nggih, buke kembas nanas tenggene buke ron. Bolah Mak pesone landhepe ra kaprah. Kalau saya abot Apa nih? Nanas pek kuwi. Iya Mbak. Iya, oke. Kok 1000? 500 sih.
Gak diocekno. Tukaran deh lo. Sing bakul ayam lho baru udan kok terus ora kaprak lho. Timun itu loh kan. Iya. Ya pasak. Penting kok timun. Iya, kok timun penting timun terus arek wortel ya Mak ya. Oke. Karo plastik Mak, plastik. Nggih, tak tinggal nggih Bu. Nggih. Jen mboten ajeng kesusupan to. Oke. Oh iya tak bayar sisan. Mak. Agak ngopo ya Mbak Yu? Manyong ki sing juga anu. Nek niki manyong nggih, Bu. Manyong, nek niki panggang anu remang. Mboten keke. Oh, remang sing niku. Remange sedep ta pirine kata. Kira ya Kak apa ya? Apa di? Kayak luwung-luwung Mak. Iya, heeh. Iya. Iki piranan Bu Cita? 3,5. Oh, 10.000. 30.000. Telus plah. Iya. Tapi gede Bu. Nggih, Iya. iki dipepes. Tuh, Mbak Yu ini nih. Mak, Nggih. anu. Iki lho Mak, niki panggang napa Bu e? P. Iya, Mbak Yu kok tinggi. Iya gak apa-apa iki ae Mak, daging ya. Cukup pira? Pira Mak, tinggo momah le. Aku tok ada enggo KTP ae Heeh. lah. 5 Mak, kok nek Lima. sampean pengen. Heeh. 5. Aku pengen Nggih. Eh? Aku lah jaluk kuwi piring. Iki apa? Campur. Oh, gedene tiang. Ku Mak, kene Mak. Iki sing panggang pe krekut-krekut ku lho enak kok e. Nggih. Lah campur kalih-kalih. Mak, gak nanti sanatan. Regane padha padha. Padha. Tuh pindangnya yo apik-apik gede-gede. Milih brandang. Mak cah kerupuk iki inuk cah Mak. Nggih. Iki lho Mak. Mau kerupuk kuwi ya. Iya, inuk Mak. Wis goreng kerupuk beneh ae. Sembene ae. Kok kabeh pengen dianu. Beneh. Milih brandang biasa. Sepe kesel. Sepe kesel. Piye modele ngono? Ciluban iki narama. Kan ngene ya Mak ya. Ciluban. Ora iku anu, Mbak. Ayam. Kayak ayam sing kon ada niku lho, Mbak Kris. 5.000 ya. Oh, nggih nggih. Obat moto gak, Mak? Ya lah. Nggih, Mbak, kali obat 5.000 Mbak Kris. obat moto. Uyah, Mak. Uyah nek gula. Mieko-miekone. Mieko. Mieko yang besar. Mbak. Mieko sing piye, Mak? Bisa kan? Bisa. Pinter? 4. Niki sari sak mangke pinten, Mbak Kris? 21. 21. Yang rasa melon. Melon ya sama Prambors. Mbak Kris tumben Mbak Brambangi kok cilik leh. Lah, tapi niku nganu Mbak Kris kepalit. Gara-garane udan ketencing, Je. Walah sampai tak syuting dadak wajahe ora ketok iki piye iki. Lah sampai tak syuting kok sampai ora ketok. Lah kuwi, Mak. Lah kuwi, Mak. Tomat. Tuh wis enten panas. Ndek wau napa enten panas. Lho Mak kok aja lali ya nek iki jahe, iki kaos. Dale ngenteni kuwi, Mbak. Ngenteni udane reda riyen kok Mbak Kris. Iki gede-gede Mak. Lah iya sih tak dilereni. Oh, ngono ya. Lah memang cilik-cilik delengut aku. Udah sekilo bisa ya? Iya le. Coba gue ubang goreng sini. Mbak gue berembang kurang barang. Ini setengahnya Mbak Kris. Apa nih Mak? Bawang putih setengahnya. Bawang putih. Iya bawang putih ora patek anu ya. Sekilo, Mbak. Sing anu berapa? Iki tepung bumbu sak lombok. Nek pengen goreng-goreng tempe. Gula jahe. Kilo-kilo air kok. Iya. Makanya tak digosok. Iya, Mas. Secukupnya. Apa-apa secukupnya. Kayak kadang mubazir dua ini.
to bendino. Nek brambang kan kena nggo sak bendino butuh brambang lho nek masak. Kemirine udah. Kemiri, tomat mama. Mama gue nembak iku lho mak tomat mak. Tomat. Iya, tomate. Sabar ya. Sabar. Ceritane kan aku tumbas timun. Lah timune kuwi tak slendekno ning gone bakul blewah. Lah sing kan bakule dhewe ora dhewe. Bakule muring-muring. Blewahku mbok slendeni timun kudu mbok tuku 7.000 cuwilik. Maune 5.000 pemirsa. Ora apa-apa. Ngono kuwi kita harus sabar. Jenenge wong ning pasar ki kan yo perlu sabar ya mak nek sing ngono nek sing ngene. Maune 5.000 blewah bareng ditempleki timun karo pedagang liya. Dadi regane naik 2.000 aku dong guyu. Sabar Bu ampun muring-muring pun kula tumbase aku ngono. Dewae kula tumbase mawon mboten napa-napa aku. Ya kudu sabar ya Mak ya, terus menghadapi berbagai macam banyak karakter. Kudu paringi sabar. Dagangane kesenggol pedagang liya ora oleh. Daripada tukaran apa mirsa ya, tak tuku wae le dewae. Dewah kok kena dienggo makjah, kena dienggo intan, kena dienggo anu ngono wae. Yang penting aja do tukaran ya Mak ya. Wis selesai. Memang belanjane ra patek akeh. Soalnya wingi wis dicicil dek ini ya Mak ya. Untungnya kok sabar Mak. Aku cek krungu kata-katane. Iya iya. Blewahku mbok slendeni daganganem. Tuku iki, blewahe. Nggih, tak tukune. Sabar. Semoga-moga para pedagang di seluruh pasar paringi sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Sing pembeline yo sehat kabeh ya Mak yo, lancar kabeh. Itu sing ndek mang ana sak hibrid. Langsung pulang ki, wis gak enek sing keri, Mak. Lombok wis lombok, brambang bawang, lengo dan lain-lain kabeh wis. Yo, terus pulang. Wis pulang dulu pemirsa wis. Wis cukup kok sekirane enek sing kurang golek ning warung-warung gak yo iso. Tak lanjut ki arep unboxing makjah dapat rezeki dari Mbak Putri Gresik. Yo makjah, yo Bunda Dewi, yo Intan, terus Repa, untuk kabeh. Pak, parkir. Ibu sudah nyampe. Nya tampani, Ndak. Rezeki, Ndak. Iki lho tampani. Iki lho tampani. Nah. Terima kasih. Senyum, Ndak. Ibu wis tekan ke pasar iki lho. Ya ya. Pawone bukaan apa ora, Mak? Bukaane, Mbak. Ini bantuin, Ndak. Cah kene kok, Dek. Belanja mbak aku tak geret terus. Intan. Nduk Tan. Ibu bantuin, Nduk. Ibu bantuin, Nduk. Tan. Ini Bu bantuin. Ya, anu sandalan Bu sote. Wis bar iki anu ya, mbagekno hadiah dari Mbak Putri ya. Ngendi? Ya Intan 1 makjah, terus kok Bunda Dewi. Bunda Dewi ya dapat. Intan. Loh, Bunda rono iki. Ya engko lah digawe konten iku ora apa-apa. Sing penting iki sing punyake makjah di bagi itu. Iki lho menurut rono lho, Dok. Ya. Ini. Pas gede nggak boleh gurih. Nak pintar ya. Iku sih tak ubah sih, tak ubah sih tanggo ning pasar, tak nyari ning pasar. Tekek. Tekek. Bu Yuni kancane tekek. Enggak. Enggak, wis kancane makjah enek no. Yo, tekek. Tekek. Hati-hati loh, Mbak.
Halo Mama Jus. Kesek. Kita Kesek. anu bantal pus. Ora rada deh. Yes. Wes tak kono. Terima kasih ya. Alhamdulillah, terima kasih untuk Mbak Mutia Putri. Ini dapat kiriman namanya hampers nih pemirsa. Hampers nggih, ini sudah ada tulisannya nggih. Ini untuk Repa dan bayi gitu. Ini untuk Bunda Dewi Sumbi dan Salwa Koirunisa. Terus ini untuk Makjah Mutia Putri Kakai Kurniawati atau Kuncorowati nggih. Pokoknya nggih ngertosku nggih Mbak Putri ngoten mawon. Terus ini untuk Mbok Sri Wahyuni dan juga Intan Intun sing cantik. Aduh, terima kasih. Matur sembah nuwun Mbak Putri. Paketanipun mugi-mugi jenengan senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah. Semoga Allah segera memberikan keturunan untuk Mbak Putri dan juga untuk seluruh pejuang garis 2 dimanapun jenengan berada. Sehat selalu, panjang umur, deres rezekine, lancar rezekine, berkah barokah nih Mbak Putri nggih. Matur suwun. Iki langsung saya cus tak kasih ke Makjah. Tutun, tolong dek angkat dek, kasih nama Makjah dek. Makjah. Iya mak, dia ini lagi atine mbok piye yo. Oh iya oke. Ibu mbok sotengna apa ora ndek? Ih, punya Makjah sih. Nah, ini yang untuk Makjah. Nanti sang episode selanjutnya untuk Bunda Dewi dan Lo Makjah kuwi? iya, kita itu. Iku lo aku. Iya. Makjah sini, Mak. Saya satu saya. Monggo pinara Makjah sini. Pinara dulu, Mak. Tak Dulu, Mak. Ini tak syuting, Mak. Mama dapat hadiah parselan dari Mbak Putri, Mak. Iku aku ya, Bu. Pintar. Iya. Ya, isi sebentar Makjah, tak taruh di sini. Ini Salwa dan ini Reta. Iya. Niki Mbak Putri, niki ketok lho Tan. Heeh. Gak untuk maju sithik. Gak. Pas. Anu Mak, tadi malam ujuk-ujuk ada Mbak Nai nganterke paket. Anu Bu Yuni dari Mbak Mutia Putri Gresik. Terima kasih Mbak Mutia Putri nggih. Niki hadiah sampun saya terima. Ini sudah ketemu Makjah juga. Terus Mak sampean ndang mbok sampaikan sepatah dua patah. Ya, terima kasih Mbak Putri dikasih hadiah. Yo isone kene ndongakno ya Mbak Yu. Amin. Muga-muga diparingi rezeki sing kathah, Amin. ndang cepet duwe momongan. Amin ya. Amin. Amin. Kata-katane pitok sing iso tak ucapke Amin. Mbak Yu. Nggih, pokoknya matur suwun nggih Mbak Putri. Demikian cerita hari ini. Aku ya makasih ya Mak. Emang Podo-podo. udan-udan wis tak jak apa subuh mang ceritane bar subuh tak jek terus Mama rene jam 7 kurang mang terus tak enteni terus Makjah leren ngeri bayi terus ngobrol-ngobrol sambil berangkat. Lah terus mulai Dek Susi gumun. Lah Dek wis mulai belanja. Pokoke wis belanja Mak tak jak iki belet kok gak iso. belanja ki ber Gak dolanan Pletak-pletak, pokoke langsung ayo dan cepet dan Nah, wis ndang mantuk ndang wagut. Wis Mama ndang menuju. Saya sing matur nuwun, nanti kita ketemu lagi. Sebentar. Mama ben masak sik di rumah. Iya resik-resik dulu ya. Ya sudah. Makasih ya Mama ya. Oke. pulang dulu ya
ya, Mbak. Iya, Mama. Jongko lah. Jongko sih. Mak. Oke, Mbak Yun. Iya, keluwak, Mak. Nah, saiki. Keluwak iya. Apa Dok? bunda sih? Bunda engko sih episode kedua. Iya, Mama, matur suwun ya, Mama ya. Duk, iki kan episode 1 ke pasar ambek ngekekno Makjah. Terus episode kedua engko kuwi karo Popong karo melok iris-iris Makjah ngewangi iris-iris. Terus dadi 2 konten ayo. Terus dulu semangat. Cus. Aja merengut. Mama pengen ngerti Mama pengen ngerti. Intan nek senyum piye? Nek senyum piye? Iya, nggih pun pada demikian konten nggih pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan parangi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan momongan yang saleh-salehah nggih. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, Nduk. Cus. Nduk bodoh dibuka lho, Mak. Loh, Mak, nggo bodoh jadi buka jere. Pemirsa tak ceritani nggih pemirsa, aku pengen disayang Intan rasane piye ya? Dini. Iki lho Nduk coba Bu enak nyayang piye? Didi. Iya, coba. Dini. Ya Alhamdulillah ya Allah. Nah, Bu, di Sing sini. bagus nek ngomong. Oh, di sini ya? Iya, Ibu kan kimang neng pasar. Intan rasa ikut, terus besar kan neng omah ae. Jere Yoyo, Mbak Intan sudah besar harus belajar mandiri. Nggak usah nek bude kemana-mana, sekiranya nggak perlu nggak usah ikut. Iya betul itu Yaya Yoyo betul ya. Jadi kadang dibelajari pemirsa disinauni diopo wis Yaya Yoyo nek Mbak Intan sayang. Repa Salwa kabeh nek Mbak Intan. Makasih ya Nduk ya jebur ya. Bu sayang. Ngape saus? Oke. Sing bagus nah ngomong nggih. Oke. Siapa Makjah? Punya Mama tumbas roti nang. Nek tulisannya Makjah kok Oke. Suwun nggih Mbak Putri nggih. Lho. Iku sing Ada nulis siapa, roti. Ya sing bikin parcel toh.